Kak lelo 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 lekung sinau basa Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, sugeng pepanggen malih kalian Pak Ongki wonten ing pasinaon basa Jawi. Nah, kados pundi kabaripun? Sae alhamdulillah. Nah, kalau menawi kalau wingi sampun sinau babagan guru lagu, guru gotran, guru wilangan, dinten menika kita badhe sinau babagan kados pundi caranipun nyekar tembang macapat mijil. Bagaimana caranya menyanyikan tembang macapat mijil. Yuk, sinau bareng-bareng digatekke. Nah, sadenipun mlebet wonten ing pasinaon, monggo ndedonga sesarengan supados anggenipun sinau dinten menika pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Saged? Nah, sikap berdoa, membaca doa tambah ilmu. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, tambahilah ilmuku, pertinggilah kecerdasanku. Amin. Nah, syaratnya yang sinau nembang, sinau atau belajar menyanyikan tembang macapat, syaratnya inggih menika kudu pede, ora sah wedi yen kleru. Saged? Ora sah wedi, rasa masalah Pak yen swanten kula falas kados pundi. Ora peduli, sing penting gelem sinau. Sapa sing tekun pasti bakal tekan. Sapa sing gelem sungguh-sungguh mau berusaha bersungguh-sungguh, dia akan berhasil. Amin. Nah, tembang mijil atus men. Pomo kaki padha dipun eling mring pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi haruro sarta wasis samubarang ipun. Nah, menika kala wau acaranipun anggenipun nyekar tembang macapat mijil. Saklajengipun setelah ini yuk anak-anak bareng-bareng ditirokke sak bubare Pak Ongki. Sinau bareng-bareng Pak Ongki. Ditirokke nggih. Pomo kaki padha dipun eling. Yuk, monggo. Sip. Mring pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi haruro sarta wasis samubarang ipun.
Sip. Nah, anak-anak sampun nyobi menawi dereng saged utawi anggenipun sinau nyekar tembang maca pat menika kedah digladi utawi dilatih saben dinten. Kudu latihan setiap hari, ora mung cukup pisan utawa pindho. Dadi caranipun nembang menika kedah latihan saben dina. Menika kala wau materi dinten menika sak bebare menika poong kisuwun anak-anak latihan nembang tembang mijil menika nggih. Amargi minggu ngajeng wonten tugas inggih menika anak-anak kedah ngumpulke video nyekar utawi nembang maca pat mijil dilatih saka saiki. Saged saking Pak Ogi cekap matur nuwun, tetap jaga kesehatan, tetap semangat dalam belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Jangan lupa subscribe ya.